Ngopo kan? Wis dikro lu. Lah meka andek nama bungkar gedeng semono. Yo, Nek sopir ki bagiane nyopir. nah nek kenek bagiane Usong-usong. karo nutup Pintu. lah Pintu betul. Dewe Gek mas kok ayo Cirul. Ya. Nah, gini kuat kok no. Kok betul. Lah iya. Ya ampun. Kok lek bisa ora? Wes kayak itu. Tangan. Iya. Yo. Lah iki ngopo kena iki ya kena kok. Sing nyopir ya. Kan yang buri ngono kuwi. Ora ning ngarep kene kae. Wah, kan yang buri. Wes, oke? Wes, tinggal dibongkar.